karo kowe. Nanging nalika semono aku tanding karo garwamu Minak Jingga. Aku dikamani pusaka loro cacahe apa kowe jenenge? Kuwi pancen bener Kang Mas. Kang Mas Wurubisma Minak Jingga menika nggadahi pusaka loro cacahe. Sing siji apa jenenge? Sang kaping setunggal pedang Antasukayana. Lah sing siji Gada Wesi Kuning. Kuwi leres. yen ngono kasten banget sepile. Kuwi leres. Cidranen tak ranting di papan kene. Tak cidro Kang Mas.
Pati Maudara kang saiki jejuluk Resitunggul maneh. Maudara. Kowe baliyo ing Kabupaten Blambangan. Najan toh sekbukti wis ora ing tanganmu. Bojone Minak Jingga wae to lan kuyungan boyongan ing negara Majapahit karo sok singgono mateni Huruf Bisma Minak Jingga. Wis enggal tindake Damarwana. Pikantuk pangestu panjenengan anggen kula ngadepi kelawan Huruf Bisma Minak Jingga pikantuk kanggo kapura kula saged nigas janggalipun Huruf Bisma nggih Minak Jingga. Sapa sing iso mateni Huruf Bisma Minak Jingga badhe kasumkaken ngaluhur dados raten. Kanjeng bakal ndak selaki maneh mate. Ning putramu layang Seta sing bisa mateni Minak Jingga. Nggih. Coba saiki Minak Jingga jeneng ratu Majapahit. Dadi ratu. Dadi ratu to. Dadi ratu kudu sing cilik. Kuwi pate. Pate. Ya. Saya lek dadi ratu nek. Pasti iya lek. Kakak-kakak iki. Wis mati kanggo. Kakang Damarwulan Kasugisan. Isa urip. Sing karo sapa? Gawe Majapahit. Ayo dikandhani. Bocah iki edan kok le. Ampun pitados. Nek sampeyan Ampun pitados. Aku iki kok malah
jaksa agung. Ngadili perkara iki. Ngene ya, Car. Nek kowe dadi jaksa ngadili perkara bocah telu iki, ya piye-piye wis entuk meter iki kok. Nggih, monggo. Terus ya Kira-kira iki pira? tutup rokok 4 juta setengah. Kaya apa? Tabrak berbodoh. Kaya apa? Wo, rokok iki apa? Rokok sukun aja. Ya cukup. Perkara iki aku kira ngadili. Sapa sak taun sing mateni urip wis minak jinggo. Restoran kowe iki. Nggih, Man. Tak takon kelawan kowe. Takon apa-apa. Apa pancen bener sing mateni minak jinggo iku saklor? Nggih, kula. Den Mas layang seto dalam kadang kula. Sing kaping pindho. Ana ngendi nggon mateni minak jinggo? Taman. Taman iki. Iki to. Nggih, ngeten. Paman Kucar ing sekawit wiwit Bisma pinanggih kelawan kadang kula layang sik. Kumitir niki wonten ing pasar. Nganti adu arep berangkat. Lho, mlayu ning taman ketemu karo aku. Mat pateni lho. Dadi nggih yo ngono kok. Nggih, kadhe taman. Pasar. Menak jinggo iki manungsa sing bupet betanding. Saka Brawetan. Ah kok teng pasar iki arep Menawane bojo. taman mo taman. Mo, sampeyan aja ngantuk ah. Sing kaping 3. Nggih. Kono mateni menak jinggo nganggo apa? Graji kandhane linggis kok malah. Ngeten kok. Cariosipun ngeten kok. Sepisan urip Bisma minak jinggo pinanggih kalian Kang Mas layang seto. Ya. Gitu. Ya. Panjenengan linggis. Tesih melaju. Melajar. Banjur kula candak. Janggane kula graji. Berarti mau linggis anteno blutune. Blutu tak ogel-ogel nganti ape teksek gaji. Graji jam. Orang gua serkel ae. Serkele bensin entek mo. Sampeyan iki ngoten. Ana minak jinggo kok matine digraji. Lho anakmu iki arep tebang kayu kok. Ya wis. Napa? Saiki apa ora bektine? Ini mustahane ngono. Gamblang. Wis, janggane urip Bisma sampun kula suwanke. Lah seksi. Seksi apa? Sine kadang kula. Den Mase layang kumitir. Yo ora ento. Ora ento piye? Ngecek pengadilan. Kok seksi sak warga. Lho sampeyan iki ampun ngojoke kula. Lho sing ana ning kono nggon padudon kawan Bisma iki mung adikku lanang. Lho, iya kan wong liya ora padha ngerteni yen kok wis materi lak jinggo. Piye? Lah cukup. Ora ora. Kok bener sama materi lak jinggo. Saiki ana ngendi papan nggon materi lak jinggo? Wonten Taman Poro. Piye kakal gendek? Iki nalar. Iki ya rada matuk matine menak jinggo nang pasar sampe pasar. Kabeh mati iki sampean iki tak omong. Lho apa anakmu kurang matuke, Ya lele. Lah piye? Banget teman. Terus ya karo kok. Saiki nang kono materi nek cuma nggo apa? Namung ageng pusakanipun piyambak. Apa jenenge? Bodo wesi kuning lan pedang Poro Sumoyono. Ora linggis. Ora graji. Sanes. Lan matine nganggo linggis ya. Graji. Blutune iki mau tak ubluk. Wes. Lha kok apa kowe duwe bukti? Bukti kula berkat. Ah, teto. Saksi? Garwanipun Bisma minak Mo. Kowe terseni yang tau semateni nek jiwa iku wis saklo. Kowe dadi seksi. Sik, Cak. Instruksi. Siapa mo? Loh, saiki ndelok-ndelok lho, Cak. Seksi iki kena dibayar lho, Cak. Lah. Apa meneh seksine cowok dono ayu? Ya. Sing nglakoni bagus, yen ora seneng. Iki dadi seksi. Masuk mo. Iki kan kok nglakoni dibayar apa ora? Ngono lho. Kowe dibayar ya? Mboten. gratis. Ji, Kowe iki gratis gelem. Sapa kok jenengmu? kula wae to. Wis aja. Kula
kuyengan. Wah, apa meneh jenenge Waito? Muni Waito ae iso. Perkara iki aku bisa adili. Ngendi sakare kok bisa mateni wis Terus piye putusane, Cak? mergo aku duwe kapitayan. Nah, Puru Menak Jinggo kuwi manungsa kang digdaya pilih buat bertanding kasih ning dewa. Ora sadheka pawongan kok bisa mateni. Stok mitir lan jangan ulan tak sik. endi sing bisa mateni lan endi sing bisa menang. Ya kuwi sing mateni. Cek. Ngene lho, Kan. Mergo nalika anakku mateni Menak Jinggo iki cah loro aja. Ya dameron kudune dikerok cah loro. Wani apa ora? Nuwun sewu nggih Paman. Napa melih kok namung dikroyok tiyang kalih. Tinggo ke mau. Lah terus apa? Lah terus apa? Lah menika gedanganipun. Apa diwaka? Pripun iki? Ya. Ngene. Wis aku. Aku. Pan. Apa? Ketuan. Jago keduana botoe. Nggih. Lah kan boten sapa. Lho, botoe anakku lho. Botonge wae. Iya lho, Rek. Yang kono aku boten jaman mulan. Ngene. Nek kowe aku botoe anakku, kowe botoe jamaran. Joring jago padha taruh. Boto ora perlu melu. Lho, nek boto melu-melu, Musuhe boto. dadi totone bor manuk, Bur lumajang, manuk kepatian. dil. Dil. Wale iki. Kowe gak tau kan? Ya. Ayo, Rek. Jajine piye? Hah? Jajine piye? Jago ben karo jago. Boto. Ora kena melu-melu. Boto musuhe boto ora melu. Sing melu-melu sapa lho, Cak? Apa kok dalem musuh? Aku berjoget liya, Cak. Berjoget. Ayo tak totoane pripun totoane. Lho ora melu pisan. Hah? Iki piye nek anu ora Damelan dadi ratu. Wis. Wah, Cinota iki Totoane ora apa? Totoane totoane ora. Sing kalah. kalah bermanuk. Lah iya. Sik. Lho anakmu jenenge diacuno linggis. Kok ora dilinggis sih mau. Man, sampeyan iki ngoten. Ampun gojek. Ngopatih lho Gender. Kula juta. Rene panjenengan sampun kapun ning ingsun mboten ngeparengaken bilih wapatih lho Gender kondo rumiyin. Ngaten nggih? Kersane sareng-sareng kok. Banyak saya juga. Lha wong desa kok dadi Mangga sangat-sangat. Lho kok meneng ae. Satu gak dudung-dungi ae sampeyan iki. Sampeyan iki. Nek tak Eh, wong bapak iki wong tuwae. nggih. Nek Damelan dadi ratu, urung-urung aku patihe. Nggih. Mesti patih nyembah ratu. Ora rutinane mara tuwa kok nyembah ratu. Ya. Minggate. Tak monggo. Sanipun ulang paman Minak Boncar. Terjuto ratu Jaman ulah. paman Minak Boncar Pamar wulan. Larasati aja semoro Waito lan kuyengan. Aku matur nuwun sanget. Saiki aku jumeneng ratu oleh Mojopahit. Sakwise ingsun jumeneng ratu Mojopahit, ingsun bakal tambah jimat asma Sang Prabu Brawijaya Damarwulan.